Ah. Sambung nduk niken Salindri Mas TB karo Cak Meri. Siap Pak Kakok. Ah. Wonten pamundutan napa? Menika Kusuma Wijaya sing disuwun. Ah. Ya, Kusuma Wijaya bajing loncat getok ya Pak. Ah. Getok rek. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa nduk Cahayu? Getok, getok. Oh gedok. Ya. Rock and roll wani? Ya. Kuat. Hati-hati loh. Telaknya? Iya kuat. Telaknya saya. aman? Iya iya iya. Telaknya itu bahasa mana? Tenggorok. Kita di bawah saja karena Oke. di atas itu kurang bergairah. Oh iya. Hati Nduk. Saya kulina di bawah. Besok langsung kemana nduk Cahayu? Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi. turun langsung Banyuwangi Pak. Masya Kula Allah. nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Kalau derek melu nih. Saya kira melok aku, terus aku kaget. Getok ya Mbak Niken. Ya, kamu siapa sih? Meri. Meri Meri anak bebek. Anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi. Piye lagi muga aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus darane koyo Pak Igin. Toh mirip Tapi pasaran. Versi muda. Ya. Ora ya. Sasa kakak ngomong git. Ayo nembak git. Meneng git iku git. Bagus sih we git. Gus Idam. Getok Dok ya, hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Ini Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesane lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Oke. Oke. Iya. Aman? Aman. Aman. Oke. Kalau enak kuat takut sunjungan ya. Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Anu, full gamelan. Ya, full gamelan ya. Ya Le, Mas Kasih Haryono. Yuk kendange Le, coba Gus. Nat anu. Ora pas lo kibonmu karo bapak. Ora pas. Sore-sore ayo konco
Tepuk tangan Tepuk buat tangan, Niken tepuk tangan. Salidri. Niken Salidri. Luar Aman ya, biasa. aman ya. Aman. Aman. Walaupun bermasalah ada di telaknya ning Tidak nyatane ada nyuwun. masalah, Pak. Sudah ada Pak, enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesionalitas. Profesional. Masya Allah. Heeh, Tetap buang rasa berkualitas. sakit. Dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro nek ning oman itu panggung iki los ini. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku neng ngisor ki rada masuk angin geris. Barek munggah panggung ngadep debok ning isor bencong. Kuwi langsung mari. Kuwi Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Kali ki dhewe bungah, Pak. Profesional. Masih wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ah, iya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia panggah profesional. Ah, ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Iya, toh, Seni Bos? itu mahal, Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. Es. Opo nek? Tegelane ora tak garis. Lah saiki tak wenehi kamar dikan, merdika. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Enek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mau Kusuma Wijaya. Ada. Arep ngaturke apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Nah, ngono. Oke. Apa? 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 Bebas. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Oh, Oke, gerajakan. Bapak. Gubuk Asmoro, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Lagu niki. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor Ketua. Pak Tanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ada apa Apa, Pak? ini? Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Oke, Kusuma berarti Wijaya. Permintaan tadi ada. Ah, Tadi ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Oh, Ah, bingung. Sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu disien men. Heeh. Gobrak. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, ayo. Yo, coba kaya Mbok Niken. Alah isone mong nyawang deh ya. Ora ini. Tarede,
luar Bapak biasa. tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora. Ora ya? Ya pakai Iya. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Seru, seru. Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tenang. Tibake duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Heeh. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bar iki mesti we aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Kudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu lho apa? Kenapa Kok disusul arep dularku wae. Begini Pak. Wala Sanju to. Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngatuk sik Sanju. Kira-kira, Ngatuk kira-kira. sik ngatuk. Kira-kira. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Semangat rene. Kon ngadep kok kon malah rene. Ora. Wis ning kono ae Ya, ya. ya. Engko mantuke bareng aku ya. Tak cangkene banyange tak dedekne tumbal. Iya bener ya, Es. Ning Alas Purwo Duk Sinong, heeh. Ki mau wis tak aturke bebungahe, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lek mu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. manut, Aku yo. tidak bisa memporsir kamu. Iya Pak, satu lagi aja ya. Satu lagi. oke. Oke, lagunya apa? Napa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya, Iya toh Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya. Heeh, anakku Adika sing ngefan karo Niken Kira Salinda. nek Akbar niken lho. Ah, tak kangkoki buka owo. Ya ora wong Lah ini nyatan kok nggih kalih niki Mas TB. ora. Alhamdulillah. Ora to? Ora. Ngalah terus aku seneng. Mengki mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Pak? Ya. Lagunya apa Mbak Niken? Ah. Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enaknya sing dia Pak. Lah manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau jaranan? Jaranan. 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 Berarti lagune ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang, ayo yang sing Yang. Mayang iso jaran kok. Kok sing jaran gen loro. Nanti lanange loro wedoke loro. Hayang karo Wiwi ki lho, ayo. Apa? Lho kucing mamalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro sing wedok loro sampeyan iya. butuh to lek Mayang. dijak omong kok. Heeh. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. bokongan. Aku kekurangan delok to iki lho. Kurang rambut. Ora ono keluyan. Sampean sakit to. Gak Ngene ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV kayak kanker biasanya. kakek dijambeki bojoku ya. Heeh. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, heeh. Sing payu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo Lek. Kasih Haryono. Ayo. Yuk kaya ngapa? Yuk. Nangis sajroning atiku. Sirahmu ora kerasa
Paksi. Lene jaran peceng le. Samboyo siaga. Yo. Ya. Samboyo Putra goyang bulu pasar lagu Kediri. Aja lali babale. Sebelah nih, yo. Celeng usul. Halo. Yo. Po.
Wes. Wis marem. Ah. Ternyata wayang kulit itu luwes nggih, Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon saged. Wayang wong. Nggih, saged. Terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki barang iso mlebu ning wayang kok. Nggih. Niku teng bakule iso. Pekat. Matur nuwun sambung gara-gara ya, Bi. Siap, Pak, Mesti siap. kudu eling sajroning urip. Ojo dibumbung eling